ni batu ina mane yo di bulan ni saya rupun yo di mana maju gotong royong yo di bangun projo. Sate yodi enak rasane Purworejo yodi negara gedhe timbang masa yodi ra ono sing kuwi jotrer suluh yodi I
klopo yo de lagi rasane nyambut gawe yo de kati prasojo ayem tetep yo de awati Terima kasih.